Wes Mas. Mau dikon joget aku wis joget engko ndak dipotong. Lho. Kok dipotong iki lho. Tapi urung jadel iki Mas. Urung reokan. Urung lagi dinggo iki apa mbak-mbake karo Mase ngeterke sop iki lho. Tak saplok tepak. Nah. Lah iya. Wong mau bengi ae mangan meja karo kursi kok saiki kok ra wani. Ora Dik. Tenagane dinggo sesuk tanggal 31. Neng sapa kuwi? Neng mantanmu. Sing mbok iya. dolke mobil. Urung. Ujug sok April. Oh, saya April. Aku moro rono ora arep main sok arep Arnum. arep ndem-ndeman aku. Ele. Sagunging para tamu para lenggah nyugata para rawuh samudayanipun wong ayu Sita kepareng ngaturaken panyugata salam taklim mugi tetembanganipun sumangga. Nggih, dalam ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bu. Waalaikumsalam. Nggih, ngaturaken wilujeng siang wilujeng pelenggahan wilujeng amirsani campur sari Kama Sutra musik. Alah tukang tipu ge teko kaya tukang foto ae lho. Sapa iki ge? Tukang foto. Tukang foto ya ge teko. Oh alah. Mangga. Nggih, niki mau sampun wonten pamundutan nggih Nggih. saking Ibu Sri. Bu Sri ngersake Nggih, lagu. sing adang niku. Oh, saking ibu-ibu PNS. Kok PLS? Petugas Noto Sego. Mburi kono PNS. Jare PLS. Lah apa kuwi? Beli. PLS. PNS ki petugas Noto Sego, Dik. Ibu-ibu bagian Mriko, Mas. adang. Nggih, nyuwun bojo loro. Bojo loro. Nggih, saking kadang-kadang man nyuwun sekti nggih. Weh alah, Bu Sri njaluk bojo loro, bojo sitok tinggal yang Tegal ae kok ya. Nggih, iya. Hah? Aku lho kuwi sing njaluk banjir bandang. Banjir bandang. Apa meneh? Sekti. Niki diparingi langgam riyen nggih, Mas. Nggih. Bawa, Laras siapa, bawa. Dik? MC larang-larang macak Wiro Sableng lho. Iki macak Haryoto Mangsa. Lah sadharmu kok nggone Wiro Sableng e? Heeh. Apa kok nggone Joko Kendil? Bawa. 6. Oke. Lagune apa? Sak-sake. Tibane apa? Baca. Gitar sumilir wae. Yen ngelingi ati iki ditinggalke Rode Eni. Dode Eni Streaming wis lho. ora Aduh. wong ayu sing tak tresnani neng ngopo sliramu tega ninggal aku gandeng ruwong liya duh Gusti kula nyuwun siap Pak bisa kumpul kaya wingi uni Tluntak dang. Nah, elak Kama Sutra campur sari saking lerak segara gunung tangga cedhek ingkang mandegani Raka Mas Bagus Alexander sapa jenenge kae Duwen. Joko kok ya terus duwer anu Joko Sulistyo. nah, Joko Nggih. Sulistyo nika Pak Bayan Nggih. wis Bayan Lah ya. pinten ngorjen bagus sugih Yo ditembak. yo ditembak Sulestya sisan karo bojone. Sulistyo aku rawani mengerjain dia Iya. karena ada mama di sini aku nggak Iya dong. diselentik aku. Nanti dipecat nanti. Nah, adik-adik harus tertib hari ini, nggak boleh kecro-kecroan. Nggih, lagune monggo wong ayu Gitar sumilir. Kitir Sumilir. Monggo.